bersama ada Ngesti Budaya. Ada anak selede. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mugi-mugi sedaya Bapak Ibu ingkang mirsani dinten menika tansah pinaringan rezeki lumintu amin Allahumma. Sugeng siang.
lagi kira ya Nduk ya. Isih wajib ya Nduk ya. Iya tak terusno sik asep sesuk aya. Sugeng siang sugeng minanggan kali keluarga besar dari Ngesti Budaya. Ingkang ditutupi kali Roko Mas Heru Super, ingkang kagulan kali Mbak Yayu Kamalin. Terima kasih. Iki salam perkenalan dulu ya Dak ya, Ngesti Budaya saking Desa Johok, Kecamatan Saling, Kabupaten Rembang, Jawa Tengah, Indonesia. Niki wonten nomor WA-ne Mas Heru Super. Mbok pilih panjenengan aja nimbali keluarga besar dari Ngesti Budaya gampil mawon saged tindak teng Desa Johok, Saling, Kabupaten Rembang, Jawa Tengah, napa saged menghubungi nomor WA yang sudah tertera di bawah ini. Juga terima kasih kula aturi kunjuk kagem Bapak ingkang agungan kersa dinten menika katimbalan teng daleme Bapak Suwono nggih. Kalih Ibu Sit. Lah aku sing tak apal Ibu. Bu Sit Handayani. Netake ingkang putra Mas sinten, Bu? Hah? Mas Fadil, wah cowotane nek meni Fadil. Lambene nduk. Berbuah ya ketarang latak Fadil. Ya donga dinonga ketika kematiku Fadil. Semoga menjadi putra ingkang soleh, berbakti sama kedua orang tua, iso migunani tumrap bangsa lan negara ya ndak ya. Jadi putra kebanggaan kedua orang tua. Nah, semoga kunjuk kagem Bapak Ibu sing kempal nonton Ngesti Budaya ningali dinten menika mugi-mugi rezekine tambah lumintu. Sehat walafiat. Selamat ujeng ora nalangan apa ya ndak ya. Nembe sependian niki Ngesti Budaya ngatimbalan teng mriki sumber saka. Nah, juga didukung bersama Audio Sansinan Mengada Satria Jaya Audio. Ketemu lagi ya, Bro. Lah, suwira ketemu Yayu lah ya. Juga didukung bersama video syuting apa nak? Apa iki? Media Tama lho, suaramu ngalih bisa mulo godene. Ibu ngersake tembang napa Ibu mangga lah ya? Ada request lagu enggak? Pak Suwono nggawe konten ngendi, Bu? Pak Suwono niku nggih. Lah Ibu Sit Handayani pundi Ibu Sit? Bu Sit. Lha lah kok merorone iki nyapa to, Bu? Nyuwun lagu napa mboten Pak Suwono? Ngersake lagunipun napa? Monggo. Hah? Apa nduk krungu ra nduk? Aku krungu kok mbak bunga-bunga tok ngono lho. Hah? Oh, bukit berbunga. Mungkin katuran. Lah ya, niki mergo iki berbukit ya nduk ya. Hah? Dari tapi kok berbunga. Ya, kita panggilkan kembali ya bareng sama artisnya Ngesti Budaya ada Mbak Rina. Ayo deh, sini sayangku. Ini mau jalukane mau berbukit naik ke puncak gunung tinggi sekali. Ayo munggah medun iki lagune berbukit-bukit kok lho. Ya. Ibu sing nggih kene nyuwune napa, Bu? Suket tapi Masya Allah, Mbak. Masa suketnya kuwata to, Bu? Oh, nggene mengaret. Lah, iya, peduse lemu-lemu. Suket iki, Nduk, ya. Nggih. Iku ana panyuwunan suket iki, bukit berbunga. Suket iki ya, Mbak. Diaturi, Nak. Heeh. Wah, enak lho ya. Mati. Jas iki, Mbak. Ijoli ya, Mas.
Gesti Budaya. Aku tak singalah trimo mundur timbang loro ati. Tak oyak mongko wis lali ora bakal bali. Yo paribasan awak urip kari balok lilo tak lakoni. Jebule janjimu, jebule sumpahmu, ra bisa digugur. Wong salah ora jaman aku salah. Suwe-suwe sapa wonge sing betah. Mripatku wis ngerti sanyatane. Kowe salah kowe menangmu dhewe. Andara pari cepol tukule malah suketeki. Satria Jaya Audio. Gesti Budaya. Gesti. Iki lho. Pasti selalu hoki. Se. Gesti musik. Selakinasi. He. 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 Paribasan awak urip kari balok lilo tak lakoni. Jebule janjimu, jebule sumpahmu, ra bisa digugur. Iya, wong salah ora gelem ngaku salah. Suwe-suwe sapa wonge sing betah. Mripatku wis ngerti sanyatane. Kowe salah golek menangmu dhewe. Tandar pari cepol tukule malah suketeki. Yo iki lho media tamu. Ayo Bil, ayo Bil. Semangat Bil. Sil komoditi. He. Show. He. Oke. Paribasan awak urip kari balok lilo tak lakoni. Jebule janjimu, jebule sumpahmu, ra bisa
Hah? Apa? Sekarepe, Mbak. Karepe ndekne ayo manggone ning ngisor wit gedang. Ora kok ngono. Apa? Awasi bokong iki lho madhep. Kulane ditari ora buta dade wae, Nduk. Heeh. Wong angger dituki, ha, tak entung blang wae wis tak Iya. mikir nang ndi pokoke. Pasrah wis pasrah. Pasrah pokoke ya, Pak ya. Iya. Heeh. Heeh. Mae wis diaturi ya, Mak ya. Engangan sakit suka tegi. Nah, yang di belakang minta lagu lagi enggak? Ah, gak ana. Heeh. Oh, sing nggih kono sing tengah iki apa ta ya? Oh, lah. Iku lagi ndonga nduk wiritan. Tak kawan iki lagi ya kembali tak goyang iki mergo panyuwunane mengko bukite berbunga digenti apa ya nduk ya? Heeh, nek bungane ana nek bukite iki ora ana nduk. Bukite sing weke wong kene wae ya nduk ya. Heeh, tak panggil ya kembali tak goyang Novi. Nendo. Novi ngunjukno bokong ya. Kene nduk, mlorot nduk sebelah. Ya, Novi diaturi apa spesial kaya kagem Bapak Ibu ingkang rawuh dinten menika ya. Ya. Sing penak apa ya, Mbak ya? Sing penak apa iki pokoke penak kabeh nduk ning kene Sing iki. penak bojone wong, Mbak. Bojone wong. Heeh. Lah kok iso bojone wong koyo lagu ae rek, Nduk. Aja melak-melak iku kanggone. Aja ijek cilik iku, Aja Mbak. ijek cilik. Lho kok saiki kok Kristen tambah mengker ya, Nduk ya. Iki kakek pikiran niki. Tak kira pikiran jeru, Nduk, ya. Heeh. Bojone wong tenan iki, Nduk. Apa? Ora, Mbak. Tak kira. Saru nak bojone wong. Ya iya iku mok lagu dak ae, Nduk ya. Apa nak? Diaturi apa ya, Mbak ya? Seh, bulet iki pikiranmu, Mbak. Bulet ya perkara apa ya, Nduk ya kok Kakek bulet. pikiran dong mekar, Mbak. Ayo demekar gak apa-apa aja angger aja masuk bang mekar ya. Diaturi Mas Joko ya, Mbak ya? Mas Joko ya. Semangga ya bareng bersama Ngesti Budaya ya. Mas Joko datang. Yo. Iki lo. Goyang. Ngesti. Ada Mas Joko. Satria Jaya Audio. Ada apa sih mau? Syuting apa dong? Media Tama. Ya kembali bersama Bang Novi dan Irka. Hai.
sayang. Terima kasih Mbak Novi. Juga dari ibuku, ini ibu siapa ya yang nembe Bu sinten nggih? Minta lagu enggak, Bu? Tanda merah. Oh, tanda merah, Dek, ada, Dek. Tanda merah. Tak goyang ya, tak goyang iki tak panggilno engko iki disepil ya, Bu ya. Nah, Ibu sinten marang asmanipun? Bu Wati. Nggih, saking mriki mawon apa? Oh, nggih. Bapake napa, Pak? Campur sari napa-napa? Pepeling. Wah, ngoten nggih. Lah niki nek sing gampil-gampil niki pepeling langsung OTW. Nah niki tanda merah mungkin diungkrah-ungkrah malih nggih Bu nggih. Lah mergo iki wis ora didangu. Nah, tak aturi pepeling ya. Mbak Yeni pepeling. Nah, iki diaturi kanca kagem sesepuh bini sepuh kanca kagem Bapak Ibu. Sugeng midhangetaken nggih. Niki pambutan bapak ya ndak ya. Nggih, Mbak. Ya, yuk monggo. Ngesti. Monggo. Pasti selalu hoki. Yo. He. La
iki pambetan campur sari diaturi kagone gayeng nggih Bu nggih. Aduh. Juga tak goyang lagi, Nduk. Weh, ngadem sik, Nduk. Ngadem sik terae panasan kok ya. Heeh, dah. Juga iki mau mungkin karo diungkrang-ungkrang ya, Nduk ya dieling-eling ya. Heeh, sing blok kono iki mang halo Bapak. Pae ndelok mantek ngene-ngene ya, Pak ya. Wah, aku nek rene kok mara rene ya, Pak ya. Lah ketok to. Lah aku nek rene Bapak ngantek ngene-ngene. Oke, kembali bersama Mbak Yayu juga Lesti Budaya. Kita panggil kembali lagi ya, Dek Laras. Ini ndak cahayu ndak. Nah. Ini no, ndak mikir di sana no. Ini no. Mikir dia. Cilianku di jokar kunceng. Kita. Ayo, mosok ciliam ngene to ya. Ngene iki. Walah. Ya, iki diaturi apa nak? Sinarengan. Sinarengan. Kakak sida. Ya wis tadi kene diaturi ya. Sinarengan yang minta sinarengan. Ibuke mesti ki mau ning ati apa njaluk sinarengan to? Lah iya, ngono ku ditok lah kok Bu. Lah iya, Mbak aku njaluk sinarengan lah, ngoten nggih. Najeng nyuwun request mboten napa-napa nggih. Mungkin Mbak aku njaluk iki Mbak. Apa lagu saiki, Nduk? Ya sinarengan terus apa nek, Nduk, biasane? Tecus-tecus ngono ya, Bu ya. Heeh. Ya tecus-tecus ngono ya, Mbak. Panas ngono. Aja manas-manas engko nek garing lho kaya aku malah. Heeh. Ya ada sinarengan dados ya. Sinarengan bersama Lesti Budaya Media Tama Satria Jaya.
tulis di dalam hatinya ibunya ada sinarengan. Sudah ya Bu ya. So, ana sing diempet nah ta Bu? Ah? Sapa? Sing buka apa Bu? Ada unek-unek lagi gak Bu? Yang terpendam di dalam hati? Jambu alas. Lah nggih, jambu alas boten randu alas lho Bu. Jambu alas nggih. Jambu alas kalian apa mangle? Bokong semok. Weren bokongku suwemok le Bu. Bokongku iso. Ngene iki lho jenenge pawakan semlohe Bu. Semok tur aduhe lah jalane bokong semok. Ada bokong semok. Bokong semok. Ibu isih mengenang lagu bokong semok iku pun tahun berapa ya Bu ya lagunya? Poduang ya Bu ya. Kowe bokonge sing suwemok ngene ya, kayak citakan wajan ya Bu ya. Oke, satu persatu requestnya buat ibunya ditampung ya Ndak ya. Iki kan ajengaken kembali ada randu jambu alas, ibu emang meni randu alas ondo. Jambu alas. Satu berdua tak goyang tak panggil no. Bersama siapakah dia? Christian dan iki sama Ndok. Ojo, wanda iku ojo iki. Iki tak goyang sapa iki Ndok? Enak ayo. Nah, Asna dan Christian melawan Christian melawan De Asna. Wih jagoane iki sapa iki? Iki Asna sing dukung iki para cewek-cewek sing lah sing perawan-perawan iki dukunge Asna. Nah. Iki piye ceritane kok iso mbok barno kok keleleran malah. Ya mangga jambu alas coy. Oh. Cak malah. Iku digugah, angger metu imet ke mesti nyanyi. Kelingan manis eseme terus kelingan ramah gembuyune tresna lan kasih sayange karep atiku lakon dadi bojone. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kepacut tresno nelongso rasane ati yen aku ngenteni kakon duweni Satria iki ada gula ada semut durung rondo jadi rekut sumpah ibati yen hati dadi kau tekan ati ora bakal lulu ganti.
alas do manis rasane senajan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kebacut tresno nelongso rasane ati yen aku ngenteni kakon melu duweni kentung Satria Audio Ngesti Budaya Tunggu alas kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut rasane senajan tilas tak enteni randane kelingan manis eseme terus kelingan ramah kembuyune tresno lan kasih sayange karo patiku lakon jadi bojone Ngesti lho iki alas kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut manis rasane senajan ilas tak enteni rondone kelingan manis eseme terus kelingan ramah gembuyune tresno lan kasih sayange karo patiku lakon dadi bojone Apa to Dek Asna? Wah, mas aku nek tenanan iku mang. Heeh. Wis sing ora mbok silihnu apa to ya? Aku malah penasaran aku ya. Satu teman requestnya buat ibunya tadi yang minta jambu alas. Ya. Oh, gimana Mas? Aku jadi iki nduk. Perhatian. Aku koyo iku ya nduk ya penyiar ngono ku nek ape naikne bendera aku ya. Heeh. Konco kagem Bapak Ibu, mbok menawi wonten kehilangan HP.
Mbok menawi HP-nya wonten sing ical kan HP-nya ya. Blasteran Betawi, Dik. Monggo saged menghubungi konjuk kagem Mas Budi. Priyane dhuwur, gedhi, tur dawa, Bu. Ketoke dawa ya. Nggih niku gedhi, dhuwur, dawa ya Mas Budi to. Monggo konjuk kagem yang merasa kehilangan HP saged menghubungi kepada Mas Budi. Tiang ingkang lenggating mriko monggo niku HP-ne pun bersama Mas Budi ya. Sudah ya. Bapak Ibu monggo dicek di bokong samping, bokong kiwa, bokong tengen disak monggo mbok menawi boten wonten niki sing teng mriki HP-ne monggo dirogoi mawon. Monggo dicek mawon nggih. Mpun di tas-tas monggo dicek Bu tasnya. Niki mungkin sakit menghubungi Mas Budi. Mas Budi mau priantune sing ndi to, Nduk? Oh, lah ya. Sing ndi to? Iku apa gini, engko ndak ngene tapi ngene. Nah, ketoke ngunjuke rono ning dak iki drijine mang telung ngene ya. Berarti ngunjuk aku dhewe. Aku sapa ngono. Mas Budi di sana. Meko lho, tapi ngene. Nunjuk Mas Budi dhewe. Lah, iki jika tak goyang kembali tak panggil no artis ngesti budaya ya. Dek Sia dan Dek siapa ya iki ya. Dek Wanda hari ini dah. Dek Siap melawan Dek Wanda. Lah ya gak apa-apa nek ketoke kan jangan panggil aku anak kecil paman. Ya iki lho. Ya. Iki diaturi apa ndak? Ya terkonsep monggo saling sharing, saling merundi bojo loro. Urung saiki urung duwe bojo kok mbojak bojo loro iki apa kuat to, Ndak? Ya bojo loro Dek Sia dan Dek Wanda monggo. Dados sia-sia. Kowe terus melawan Dek Karlina ya.
Iki satu tebang terakhir karo ngeranti momongane mengke dalu kalajengaken malih. Heeh, iki tak elingke malih ya, Ndek ya. Jangan lupa buat perhatian Bapak Ibu yang merasa kehilangan HP, sakit menghubungi nomornya atau WA-nya spesial buat Mas apa Ndek? Mas Budi. Ini Ibu Budi. Ibu Budi. Ini Bapak Budi ya. Di sana tiangnya nggih. Ya iki satu tembang terakhir tak panggil bersama Mbak Karlina dan Dek Mia melawan badminton aja. Ya dak, Rena dak. Ya, iki diaturi singkirannya nyandak buat voice nih ya dak ya. Nek sing ya wis. Dere, kowe iku jane iki suara ben balik tak dudono. Carane piye, Mbak? Engko ibuke nek duwe wit gedondong to, Bu. Terus? Isine angkut dibuak, mangke ben kersane ben dinggo jamu anake kula. Dadi isi Di blender? Isi enggak. Diapakno? Isi gedondong ditaleni bola, engko terus dinggo gadul ngono. Dadi iki nek ape sing iso dadi Singing. Wela bahasa Inggris iku, Nduk. Ya. Iki Mbak aturi apa iki sing kirane nyandak nduk singe, Nduk? Merah jambu, Mbak. Merah jambu. Heeh. Ojo kagem, Bapak Ibu mengke dalu kalajengaken malih merga wedalipun sampun sonten. Spesial ojo kagem Bapak Ibu matur sembah nuwun. Wah, luar biasa tamune akeh ya, Nduk ya. Bapak, Ibu Sid. Iki mau karo ngerti momongane persiapan ojo kagem Dela Putri. Merah jambu.
Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Oke, sama juga matur bang libur mangke dalu kan ajeng akan malih iki persiapan kau jaga kem Darapuri pangalungguan eno. Yuk dicepakke nak cahayu ya. Jangan Dara. Orang kira kok wis jebule wis arep surupe suryan Dara. Suryane surup ndok jebule. Nek ora diwalek iku nak gosong Dara. Kaya ta wau nek mboten diwalek jenengan terus gosong dugi pundi-pundi Dara. Ning alhamdulillah mboten dadi boyo manapa. Sing dijaluk dugi teng lokasi kanthi slamet. Kula pun seneng. Nggih. Yen tak rungokke anggonmu gawe langen suka kok katon gayeng banget yo Bio. Wayang pol niki Dara. Tenang to. Nggih. Kayatane gawe seneng penggalihku lho Bio. Saestu Dara. Tenang. Sampun mareng. Mestine aku rumangsa mareng sajroning ati Bio. Oh, mboten ngeciwake nggih. Senajan tok ing kene kowe lan kanca ruangmu kabeh padha gawe langen suka. Aku ora bakal paling suka kok Bio. Nggih ta, Dara? Kuwi tenan. Oh. Mergo kene kowe rak ya aku iki nasibu ta yo. Kalau kinase teng pundi-pundi kok mesti abdi kinase kula Dara. Nggih. Kok langsung diotot mawon to, Dara? Dados nek kale oh kale garwa nggih kados ngoten niku nek kangen ngoten niku Dara. Kula paringi contoh mawon Dara. Oh, ngoten dados kados jenengan wau nek saupami anake kula mangken gadahi garwa, dadi nek tumindak kali garwanipun berarti ngaten nggih. Kang Mas. Kang Mas. Tak kandhani. Tak kandhani. Ring. Jebule ngono iki kesandrene nek kuli. Ring. Jebule aku iki mau ngene Ring. Ngene ya Mas. Aduh ngono ya Mas. Dadi contone ngoten. Lho kok. Lho kok kendhok tembenku niki pun kula kencengki Ndara. Iya, entekna mau bojone dhewe. Pin. Kowe iki mau jeneng ngipi apa to, Pin? Yang mentok loro telu. Ngene kok ora kris gedhe tenan iki. Modot tenan, Dara. Wah, cucuke wau kok empun kula paringi jaga jarak aman, Dara. Dadi niki lah asline mboten kepenak, ning senep iki mang, Dara. Asline, Dara. Nggih, monggo niku kula tak netepi kewajiban teng umuran mawon. Nggih, ben mboten ganggu. Lha kenapa ngene? Lho kok aku ning kene lapo? Kok
blas. Lah mau nek durung tepang kok ya luwe dhisik iki tetepangan karo aku. Iki mau jane nek duwe ngene iki aku tukokno Dek. Ngapa? Lambe model ngene iki lho aku tukokno. Lambe model ngene rumah sampung kuwi lho sajane kok ora lambe didol ning jero pasar. Nah, apike sesuk ape tak gawa ning pasar aku tetek. Soale gak ada pasar sekolah ya. Iya cetake apik dadak Dek. Apik. Wis aja ndangku nduk ayo nek netepi kewajiban ya. Karena piye tak keparengake ning gane kekukuran netepi kewajibanmu sing nggih. Monggo Kang Mas katuran ya. Adaning Rom, Iki kula Kang Mas. mestine kaget wonten ana sakjroning atimu. Mesti kemawon kados ngaten iki Kang Mas panjenengan menika lak nggih sampun dahulu. Heeh. Anggenipun tindak kan dinten sak mangke panjenengan menika sampun mundur Kang Mas. Nanging salebetipun batas kula kepengin mangertosi Kang Mas. Babakan. Kene menapa sak samanipun panjenengan menika mundur wonten dalem Taman Sari kok kegandengan kalian bocah wadon sanes kula lho Kang Mas. Kene ya. Anggonku bebrayan lawan sliramu minangka aku dadi pengayoman ana ing Tanjung Anom. Ngaten iki. Wi durung duweni katurunan utawa putra putri. Dadekake bingung ana sakjroning atiku. Lan aku arep bloko lawan sliramu atem isih. Kenane bab menapa Kang Mas? Monggo panjenengan kula aturi bloko kemawon Kang. Bocah wadon sing cedhak sanding lawan sliramu kuwi jenenge Dewi Kumbini. Dewi Kumbini. Dewi Kumbini cetane katresnanku minangka arep dak pundhut garwa. Kados napa? Nuwun sewu Kang Mas. Menapa kula menika mboten salah ing pangruman kula Kang Mas. Mbok bilih panjenengan menika anggadahi katresnan yen menika laras saking dusun lho Kang Mas. Sing dak karepake merga Dewi Kumbini wis bisa nyenengake kelawan atiku lan anggonku cedhak lan duweni niatan arep dak pundhut garwa merga dheweke wis bisa mbobot si Ponan Jabal bayi beda kelawan sliramu wis suwe anggonku bebrayan nanging nganti sak mrene sliramu durung menehi katurunan utawa pangangen-angenku kepengin duweni putra. Kang Mas, kula nyuwun pangapunten ingkang ageng menawi anggen kula urip bebrayan dumateng panjenengan menika dinten sak mangke dereng anggadhahi turun Kang Mas. Nanging panjenengan menika kedah mangertosi sepinten sagedipun penggalih kula Kang Mas sak samanipun panjenengan menika badhe mundhut garwa kaliyan wanita sanes. Kula sampun mangertosi yen to kula menika boten saged menawata dipun wayuh, dipun tanding-tandingke rasa, dipun tanding-tandingke rupa Kang Mas. Ora bisa kalamun sliramu ki ndak wayu. Ya, ora dadi boyo pangopo. Mergo wis kebacut anggonku tresna lan wis dadi niat lan sediaku minangka nalendra ana ing Tanjung Anom. Dina iki anggonmu dadi garwa Prameswari. Kuwi bakal tak jabel ing wektu dina iki. Minangka Dewi Kumbini sing bakal dadi garwa Prameswari. Kang Mas, kene menapa panjenengan menika tega lan mentala dhateng kula Kang Mas. Palenggan Prameswari kemawon panjenengan paringaken kaliyan Dewi Kumbini Kang Mas. Sabda pandhita pangandikane ratu utawa sesembah widatan bisa wolawali kalamun sliramu ora gelem ora bisa nampa Dewi Kumbini dadi garwaku Prameswari. Ora apa-apa. Nanging ing wektu dina iki ora ana bumi sak cengkang pinggahing sliramu. Kowe
kudu minggat saka Tanjung Anom. Nyuwun pangapunten ingkang ageng Kang Mas. Entuk anggen kula urip bebrayat niku dereng anggadhahi turun dumateng panjenengan. Babakan Kula suwun kanthi saged Kang Mas. Menapa boten wonten pemene pangapunten dhateng kula Kang Mas. babakan pangapura. Aku duweni watak kang lembah manah, ora duweni watak kang ujug sura. Kowe bakal dak wening pangapura kalamun bisa nglegakake atimu ninggalake kraton Tanjung Anom. Tak jaluk kanthi bang. Kula menika tresna lair santos kula dumateng panjenengan Kang Mas. Nek sliramu tresna nglawan aku, mestine nek aku seneng, sliramu go melu seneng. Mergo wis tinemu bocah wadon sing dadi telenging atiku. Lan bisuke kok menawa titis turas ana ing Tanjung Anom kuwi kalebu mijil putra bisa dadi anglenggahe dampar maisa dalu ana ing Tanjung Anom. Kula boten saged menawi kula putus asa. Jare kowe kandha tresna. Kowe gelem minggat ana ing Tanjung Anom apa ora? Ora gelem. Kang Mas. Dewi kuwi Pamanten menapa panjenengan menika sampun sedaya menika sampun panjenengan penggalih. Yen to kula menika lare saking susut kok dados garwa prawis pariwon ing Tanjung Anom. ora dadi boyo pangok. Wis ora usah dadak sumelang ana sakjroning atimu. Kabeh iki aku sing tanggung jawab minangka pengayoman oleh Tanjung Anom. Kepukuran wis. Kados ngaten mangke Kang Mas.